Waduh, nyong bobote metu swidak 5 ditimbang. Wah, nyong wegah nak lemu ya. Ki pokoknya kudu diet, nara diet ya olahraga. Pokoknya nyong harus menjaga penampilan, bojone men seneng, men ayu terus nyong. Ning olahraga opo ya sing iso cepet menurunkan berat badan ke? Di, Siti, nyangke piang oleh dumdumang daging. Sekonggon sapa? Seko panitia kurban kok, mosok seko panitia 17-an. Ha opo nyong oleh jatah po? Ya oleh to, nek ra oleh nyong ya ora tekan kene kok. Cok aneh hae piange. Oh iya ya, jan priye ngono pikirane nyong iki lali. Ki ngene wae, Pak. Daging iki wae Siska Susi opo Mbak Yatun? Ah priye to kok malah diwah-wahke wong ke? Ra padune samang sugih, rejeki kok ditolak-tolak. Ora meni nolak rejeki, nyong ki gak diet. Ki nyong tes ditimbang metu swidak 5. Alah, semangane diet-diet barang ngono. Dene bojone ya ora namah, men opo? Ya men cantik to. Pak Kados, olahraga sing cepet iso menurunkan berat badan ki opo ya? Nyong genah olahraga sing cepet menurunkan berat badan ki push up nggo tangan siji. Ning sing kiwa tok. Ah, ndak iya ya. Mosok olahragane ekstrim, Tenan nyong ndelok nang berita-berita wis oke sing terbukti. terbukti langsing Pak Kados. Bukti akeh dhewek wae ti samang men genah hasile. Ke samang tetep ora nampa daginge. Tenan Pak Kados nyong gak diet. Kono wae Mbak Yatun posisi wae. Timbangane wae Mbak Yatun posisi mending tapek nyong wae. Ikhlas to samang? Ikhlas Pak Kados. Kono pek piang wae Pak Kados pek. Pancen api ang piang ti turun ya ke daginge nyong iki tak bali dhisik. Kono piang nek terus saya olahraga men langsing. Ya Pak Kados, kono nak disate daginge. Wah, gajal ah olahraga sing domongake Pak Kados ki. Iji, loro, terus, aduh, nake ora marai langsing ning jan, marai loro tangane.